Nun, Aku mau entuk dawuh karo sing Hamengku Gati. dawe kepiye? Anu mengke sawerane nyuwun Mbah Lurah mawon. Oh, ngono. Kon dititipke. Oh, titip Mbah Lurah. Nggih, Oh iya. Kok. Ya karena dijiko ndak lali kok malah. Ndak mantuk lah ya kojor aku. Dijiko Jadi teh, Pak. Aku di sini. Jare aku anakmu ora tau nyangoni kok, Malah mecat anak buahnya piye to, Pak? Kaya dipecat ta? Gak, Nomorku wis diblok kok. gak malah kadol barang sone iki piye iki? Wah, malah kaya Mbok Disurip biyen nggih. Ngepos ngono. Cilik ya pas, Amit gede nggih, Mas. ya pas. Nyuwun dit Pak kok niki. Nggih, kula anak wedok. Matur suwun, Pak. Mbah Lurah, Mbah Parjo, lah kula. Gak wae dudu anake wae. Anake Ora anake aku ya anak buah kok. Jare enteng Oke. ngapusi. Nyawa tuku pil le. Kok yo terus nggo tuku bir iki lho. Lah Mbah Lurah anggere saben ngedit iki nyawa kok tuku bir. Nggih. Oh, ta, Mbah. Lagune napa, Mbah? Jenengan nyuwun lagu mboten? Podang kuning. Ya meleh no wong niki anu kok. Niki utusane sing Hamengku Gati jenengan nggih dhewe bayar dhewe. Nggih, Pak. Yes, padha karo ngundang garong iki. Wah, Yes, benok. Salah menok. salah Sherlock iki. Gawane saiki ora aku kok, ya ben. Sopo saiki gawane? Buah sinden kok ngendi Juwarni yae. Pak, 100 engkas weh. Weh, lha cah ki piye to ki? Nggih. Lancang. Iki Pak aku lho iki. Karo Pak kok cah iki piye? Boloplek kok ya. Pak, tek kuruwi mikir napa to, Pak? Alah. Kurune raja. Gek endang tak entekke lagune kok ditesek kok Oh, ada uang, ada barang. Ngono lho. Gak tak kei lho. Ayo ndang toh. Perucut-perucut kaya nyopot kathok kae lho, Pak. Iya Pak, tak entekke sing gek bodang kuning. Tekke ya, Sur.